Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, guys, angkutan cacil cilik iki mantap iki. Ayo, acar. Ayo no. Sret. Siapa pemenangnya? Belum ada. Ternyata. Yo, wis, tone. Mereng-merengnya piye iki kita no di sapa pemenang iki yo wah iyo pedot kae wes mending kae wes hancur kae bola mu elek kae pedot kae waduh kae san pedot kae aduh kae wes jumun kae iki sing ketiga kali yo langsung. Dot mantap. Yes. Piye menang sapa iki? Weh, iki mai kuwi layamu iki wis medone montel wong piro iki mau? Montel lho wisan. Cetok tak tengok sik. Kuwi bolamu apa merek kuwi kok iso? Kok kuat. Gajah duduk. Gajah duduk merek sarung no bos. Itu gajah berarti kuwi layamu kuwi ngono kuwi. Wah hijau mantap kuy. Hei musuh yang tadi saya, apa kaya disangkut kaya musuh kaya? Hei layangan flop, blok kaya, sampai kaya. Mantap guys. Kaya layangan ram-raman kaya, tapi cowok beli kayak orang mubul-mubul. Kat mau gedean sawangan kita gitu, kaya. Eh gedean sawangan. Nah ini kemelangkungan. Kaya mantap. Jangan kaya jo, kok bisa malah terus ini. Eh adik kecil yang ngono sik. So nang layangan. Wah, iki iki. Dok. Eh ram-ramane. Ram-ramane kecil ikan. Eh tanya lah rap ini ngomong kuwi. Ba. Ba. Sini, Ba. Ayo tak terus bapakmu yo. Sini. Yo. Tak gedong. Yo. Ada layangan ya. Medot kene lewat kene. Lewat kene. Yo. Nah, ngono. Nen bapak. Yo, ya ya. Kae gede sawangan kok batek kae. Era ramugah kok mulai kae. Layan lop. Mantap. Ana ya. Mantap kae ya nih. Mantap guys. Gedan sawangan kuwi. Gedan sawangan kuwi kok apa ngidul apa ning ngidul, ngalor apa ngalor, yo ngalor terus, ngidul terus. Jadi apik lah yang iki. Apa yang iki? Wis kok gedan sawangan iki. Mantap iki. Yo, jalan. Gedan sawangan iki. Kayak zalak del iki, guys. Iki layan ram-raman ini iki. Iki layan ning iki, guys. Yo. Gedan sawangamu. Eh sangkutane sapa pemenangnya kae? Sip. Aduh kekuatan gue. Ayo terima kasih Nano. Mas Purung.
Ayo. Berarti mau layangannya siapa sing terkuat di bumi mau? Nane piye? Yang kusek, sek, ben mari kisek. Dan kuih, sanggut aja, usah naranu kusek. Rotok mundur. Rotok mundur, rojo ni kono. Keret. Eh, sip. Es, yo. Oke guys, lainnya kayak lainnya rep bosok kayak. Wes, langsung dulu. Dah, sesanggutan sekwi. Yo, tarik. Sulurono ket. Wes guys, layane bosok kat mau ora ono. Yo wes ngene guys. Wes saya tak sambungnya tak gaya lah sing morning ya wes ngene. Sampai video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya lah, ini bosok aja ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.